Lingan saking para pamireng punika Teater Roxy. Teater Roxy is gonna be hebat ing Paranam punika yen jeng Rebo para pamireng mangke dalu wan teman-teman debon kalian Flossie mangke dalu para pamireng wonten Teater Roxy ing Paranam. Pacara paicu manik raja dewata. Kita sawang kaya wanita mengko ngasani panjenengane jen semena ramban ora bisa kebo. Mangko to wong ayu. Kenapa resi bang tontong? Oh cak bener dadi jeneng sira ramban mengkono to wong ayu. Ya manuk resi bang tontong ya. Lah kira-kira jeneng sira njaluk diantuk lan dening panjenengane iso. Ya aku dikongkon marang biong kok ramban ra iso kebak-kebak kaya mengkene. Dadi belum bisa kebak mengkono to wong ayu. Ya manuk resi bang tontong ya. Ya ora diwasak kulat bakal tak rambanake ana ing jenis sira jenenge dening klan dening panjenengane ison mengkono. Ya manuk resi bang tontong. Sun ramban ke sumanggi kundore keting kuning. Kenapa resi bang tontong? Kulatne keting kuning. Ya resi bang tontong ya. Sumanggi kundawe ya supaya nuwun ring jawata wis kebok wong ayu. Ya kapan kebak kurang saitik meneh mangkono. Aneng aja mlenjani cicilane ya keting kuning. Apa karo resi bang tontong? Ya kaya mangkono to daya jeneng sira tresna marang dening panjenengane ingsun wong ayu. Kaping pindho katone pisah